Rin, aku karo Mas Malik iki ning pondok. Ngene ta kowe? Nongko iki sedulure akeh. Ya iya, Malik ning pondok nongko kan ora dadi ya ta. Iki pondok Yakub. Tak teruske ya, Mas. Aduh. Thank you.
kedua nih orang ono. Belang gentung gentung hae hae. Oh ngono ya. Gak ngerti aku. Mari nggonku podo terus iku. Mati aku lho, Kak. Nggih tak terusno ya, Mas. Ya Allah, ibu-ibu sing teng mriku lho ndondok kabeh, Bu. Awas hati-hati lho nggih. Wong wedok iki. Nggih, pripun, Bu? Ngersake napa mangke? Mboten sake napa-napa? Nggih, pun. Mangke, mangke. Ditawani kok ya ora. Ayo karek Siti teke sik. Aduh, wah.